kandhake nabi rekam yo karepmu nek iso ngono wae. Nggih, pun kula rekam ta. Maca Fatihah Kanjeng Nabi ngendika Fatihah kuwi kanggo apa wae. Diwaca ya apa wae. Ngerti to bahasaku? Oh, paham. Nggih. Paham? Paham. Nggo apa wae, ya apa wae ning diwaca ganjil. Isane mandi. Apa kemujenane apa kemujenane? Apa kemujenane? Diwacake apa? Tau ana wong lara, nek ngene kono kali sabit kono. Tak wacake awet nggaron ning tak kandhake sampean tombo sing sangkanunan iki banyu degan. Madu. Syukur madu kok iso ana sing kok Mekah ya apik. Madu kuwi diarani al-asalu dawuh Nabi nek kitabmu. Al-asalu taib madu iku sifaun dadi tombo iku lidain seluruh penyakit. Dadi awake dhewe iki mung keluarga aja kesusu dene ditmu akeh ya monggo. Ya ngono wong lanang kuwi sing wong lanang ngiyomi wong wedok. Dadi nek iso wong wedok ki njaluk syafaat karo wong lanang kok njaluk syafaat karo Kanjeng Nabi ngono. Dadi yo panjang umure. Aku mamerke ora temenan kok. Kasek duwe canggah, kasek duwe wareng aku masyaallah Gusti Allah. Wong-wong kono kiwa tengen heran ku gumun ning aku ora heran lah gumun ya wis apa kono. Waya Jumatan nak waras. Waya poso aku delalah paling kuat 30 dina. Kuat ora mukah. Ora lali. Tidak trawehno kendat-kendat aku. Mergo awake tuwa miring. Nate diparingi ijazah saking Romo Yai Musleh mboten riyen. Kaya turah ngene ya. Padane wis mbehke aku kabeh. Nganti aku didhawuhi kok ngono. Ngerti nek aku iso pinter ngaji ngajiku ora guru-gone anu Mbah Imam Sarang, Mbah Iber Sarang, Mbah Ahmad Sarang, Mbah Mabrur Sarang, Mbah Romli Jombang, Mbah Ahmad Popongan, Mbah Thohir Popongan, apa kuwi jenenge sing wedok-wedok kuwi anuran. Foto. Jadi aku turah anak kasihan. Ina auladukum mbak amalukum fitnatun. Anak bojomu bandamu dadi fitnah. Wa ana wa ajrun ngajin nek kowe ngalim nek kowe pinter ngatur ya dadi ganjaran sing gedhe iki kula kandha sampean. 30 juz Al-Qur'an aku iso maknane kabeh. Saiki maca kono tak maknane wis. Kowe ndiapalan apa saja kono wae tak maknane. Dadi aku wis ora iso ngono. Iki mau aku tas maca selawat 1000, la ilaha illallah 1000. Subhanallah bihamdi subhanallah azim ping 1000 iki mau wae. Dadi aku awet esuk ora nyambut gawe. Yo ngeleh aku durung mangan. Ning kaya ngono tak men-menke. Aku mentereng iki peng-pengang dunya ya kaya ngene iki tumrap aku ora moyo sampean. Tegese ora ana enak meneh ya sing ngene iki mau. Sampeyan teruske ning aku ora mandeg. Ning apa teruske golek dunya ki sangu ibadah syukur iso ning Mekah bolak-balik malah beneran anake bojone jak rono. Anakku ki wis kono kaji loro. Kono wis kaji loro. Terus putuku wis kaji loro. Terus meneh sapa ya aku eling ngono. Dadi aku kandha sampean iki hakiki wujud ora ndungen. Lan nek kene kowe tak kandhani apa Fatihah mau ngerti mau to ya. Terus ayat kursi wa ila hukum ya maca yo iki lanjut kok. Bismillahirrahmanirrahim wa ila hukum ila wa la ilaha illa wa rahmanir rahim Allahu la ilaha
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dzal yasfa'u dzalla binihi. Ya lamu ma baina jima man khalfahum wa la yuqituna bi shay'in min ilmihi. Ila bima syaa wa syaa kursi samawati wal ardi. Wala ya'udhu hifdzuhuma wa huwal aliyyul azim. Ping 7. Wala ya'udhu hifdzuhuma wa huwal aliyyul azim. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah. Ayo telu. Faqul hasbiyallah. Faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallam Muhammad. Allahumma sholli alaihi wa sallim. Iki mau sing marai Mbah Muhaiminan Paraan nang nggone Kebon Jeruk Jakarta Barat. Kebon Jeruk Jakarta Barat. Kono kuwi ana pondoke 7 kancaku jenengane Sidikiyah. Pondoke Sidikiyah jenengane. Oh, Asidikiyah. Asidikiyah. Sing mondok kono wong 7 negara. Yai Nur Iskandar. Bayi Nur Iskandar namine. Iya ning asline iki nalika dadi santrine Nur Sidikiyah. Lah kuwi wis malih meneh. Murid saka Mrah. Ranggen. Kancane Mbah So. Asal di ngedukake nek kono. Sampeyan nek ora percaya mbok nyatake nek dongeng duwe iki diarahno. Ora ana ilange entek duitmu gawe diarahno. Oh iya malu makmum dadi lama makmum nek kene cuma entuk baro. Amin. Barokah entuk undian rahmat kawasan insyaallah. Terus tak kandhake maca mau kumpulane ulama sak Indonesia kuwi nek nggone Kebon Jeruk Jakarta Barat ya kuwi nek nggone pondok Asidikiyah. Iya. Kumpulane ulama sak Indonesia atau sak ASEAN. Iku kaberkahane donga niku wau damel napa, Mbak? Ingkang saking Yai Muhaiminan niku wau. Kuwi segala sesuatu kowe ditantang mungsuhmu. Kowe ora ndek mungsuh. Kowe ora duwe wis pokoke mungsuh ya. Liyane meneh. Segala sesuatu kowe ora ndek rintangan. Maksud omong aku ki mau. Nggih. Nek ora maksud tak baleni apa sing iso maksud sampeyan. Nggih, tahu. Ya ngono. Selamat intine nggih. Setan ora wani. Jadi ana jenengane apa mau jenenge penyakit no? Corona. Tak konrene tak konrene tak gepuke tak jur-jure. Wong Jerman rene, wong Italia rene, Singapura rene, wong Thailand rene. Dijuarake ngono. Dadi iki utang iki ora ngek anakku, ora ngek kenal aku. Oh ya apa kemudian aku cocoke atiku kowe. Lah kowe iki gaene ngono-ngono ken aja ana tantangan. Ken aja ana rintang.